Kone kok koyo irama bregedeng ngene nek senje saiki. Nek biyen irama koyo kanggo klapan sapi, saiki bregedeng. Isi. Ha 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 ha. Wih. Sa. Hey. Da. Sa sa. Hey. Hey. Loh, pas. Wis pas temen dek. Aduh. Temenan iku bregedeng lak ngono tek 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 iku dong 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 dong. So iso arek-arek iki. Zaman sudah modern, kendang-kendang melok modern deh. Kenapa nih gua kendangnya bregeden banget. Tuwek-tuwek gak mundur tambah maju. Coba Cak, sakniki Cak, tak jajal sampean bregeden iso. Saya aku njajal nyanyi. Ayo coba nyanyi Gelang Soko. Mau bregeden iso nek Gelang Soko terang isone iki. Gelang Soko Mas, binggel. Saya coba kula nedhi gepeng niku ditabung. Bingung biasa mbek kawat sakniki kali lempengan niku. Lho niku nggih. Ciro cilu nggih. Lah ngono lho. Aku nek diguyu terus tambah salah terus ra iki rek. Nyoba. Nem. Wis ta, nem. Wis ta Pak De? Waduh, nem. Yale, aduh Gelang Soko. Ajelena netek kalena. Ratin koneng le, ratin koneng. Pan esema telarenga, pan esema enga bulan natangga 15. Yale, aduh Gelang Soko. Balania meltas manjalin. Kau oleh ya. Narabunte budinan, narabunte ngataraki kaben kono. Panjenengan enak dek. Nek besok cocok ambil pacak gulu ngeten nyaman dek leko. Sampai nyeceng lek anteng kola sing ngalah bulet lebatabun mon padine lek koneng ngoda pangeran lek akaran stop. Aduh, ono istirahate dek. Gak nyambut gawe tok ono istirahate. Yale, aduh Gelang Soko. Ate bulet keketot asen. Teker centong le, teker centong. Mon etalan made ason. Mon etelan sajena posang. Posang malala tampena. Terus nek didok-dok nang sikil ngangkat dok eling remolaan malian. Duh. Kula nek stop Pak. Pancene Bapak Sitok iku ket biyen kok. Nek ketok aku kaya-kaya dikremus ngono Dek. Saking kuat. Gak iso Dek, setrumi mati polae. Saaken tapi ngoten Dek. Masih ngoten kula niki masih kangen mijet tidake nggih purun mawon. Napa malih sakniki niki sepi job. Pun padhe posoan. Kula meneng-meneng daftar ten TKW kula. Marine wong job sepi Cak Kartolo nggih mboten ngejak, napa mboten ngejak. Daftar ten TKW kula. Waduh, langsung dapat panggilan Marlena untuk ke Arab Saudi. Waduh. Kula pun bayang nodo nang Arab cek legone Dek. Enak nyambut gawe teng mriko Dek, duwe akeh.
Jenenge wong wis Arab Saudi wah nyambut gaene lega jare iki. Pas kula nyambut gawe teng mriku enten saulan. Pun kula tumuju juragan sugih kula. Niki hari santai minggu hari keluarga. Diajak kabeh teng kebon binatang. Kula nggih temu teng kebon binatang. Biasa nek teng Indonesia niki teng Surabaya niku kados napa-napa nek disukani kados kethek kei panganan kacang ditampani. Bajul dikei daging dimplok niku mboten. Kula tenggene macan tak kei daging dek juragan kula sugih sangu daging sangu sembarang. Kula sangoaken kula beto dek ono macan tak uncali sak kilo blek. Tenang saja macan. Diambu segak dek didelok tok. Mek dipecicili sing jenenge daging dek kelatelit ngono. Apa macan iki lara mek ya ngono. Wis ngale male jeragan kula tenggene bajul. Aduh bajule gede dek. Bajul genti tak uncali 3 kilo blek. Ki ngoten bajule tidak berkutik. Didelok kelap-kelop tok mawon. Tibake kula eling niki wulan poso mangkane. Dadi poso-poso kebun binatang tenggene Arab Saudi niku kewane melok poso. Aduh, betul-betul menghargai hari puasa itu. Pun ngoten kula ngoten pas riyo. Riyo niku jenenge jeragan kula sugih nekakno kanca-kancane niku enten Londo, enten Jepang, enten Korea, enten Jawa. Perjamuan hari raya waduh pun panganan niku umbruk-umbrukan. Enten Londone sitok. Enten nebir enten Londo nggih Londo niku cekel bir dak dicekel dicetet ceras lho. Saged buka dhewe. Kula nggih bingung kula. Wong jenenge kula pelayani kula ndelok mawon sing nglayani. Kunti wong Jepang. Cekel-cek dicokot-cokot lho pun coblok kutuwe. Lho kok gak potol untune, Dik. Genti wong Korea saut cepet dikarate rak langsung digelok-gelok. Terus kula ditawani kali jolokan. Nah, kalau orang Indonesia ya apa nakon? Oh, gampang. Kula eling-eling ajajine wong Indonesia. Botol kula cekel cek. Langsung kula angkat, kula cokot kula glok botole kula krias. Kula mamak kula lek bingung sing wong-wong niku. Jenenge jerakan ono botol kok dicokot langsung dikremus. Nah, kok dikremus nah lho. Niki kula eling-eling ajajine wong Indonesia, kula lak turunane Ponorogo Jalan Kepang. Tadi mangan beling kula, riyo mangan beling. Wah, sudah orang luar negeri niku bingung. Nek ngono wong Indonesia ku sakti-sakti rek botol iso dipangan ngene. Kula niki lak ngeten apa dikulaan kok kan becak liwat blas ya kira. Sepi bapak mlaku sik. Kepethuk bebek. Bebek. Lah, peno iku ketemu bebek salam tapi malah ngilokno bebek saking paling lemune iki ta. Enggak, karep nyocokno rada kakok-kakok dedik cek adu. Bebek boleh bebek ya. Sepurane sing akeh. Matur anu sak kelang apa? Sak kelang. Apaan sak kelangkong iku? Apa jaluk sepure kok apa sih, Bik? Aduh. Minta Sepurana boy, Bik. Lah iya lho. Bek minta pangapuret. Pangapuret apa nek opulet ta? Pangapora. Oh, pangapuret lho. Lek matur sakelangkong ku matur nuwun. Nggih. Ya, cewek iso-iso dedik gak apa-apa Ya ya. apa Dek kabare bener, Dek? Tak rungokno teko don penomang nyanyi-nyanyi prasaku ambek ngedep-ngedep buah-buahan tak lungu ndurbuk iki lha apa. Kerja bakti lho, Dek, peno gak ero saiki. Lanang wedok kerja bakti ngundur nebok gak apa, gak ndelok-ndelok wis. Pokoke sing kuat aku lho niki termasuk kuat, Dek. Tapi nyambut gawe lek gak saru reng-reng lak sumpek ya. Oh, kesel. Iya, Kesenan. paman ya apa kabar? Biasa cacak anu pamane peno iku no. Kok rupane kok tambah sesek ngono. Sesek apane? Celonone tambah lemu lho. Lho, dodone kok telonone. Baik ngangkat-ngangkat jambu kakean Loh. kae. Jane sapa sih? Aduh, memel pendeke pamane peno iku. Tenang. Ket piye nyambut gawe? Saiki aku jenenge Dile malan. Jelas apa? Ngene, Dek, adikku Marlena yang tersayang. Jenengmu saiki Marlena Satuka jare. Iku nggawa maksud. Aku bingung lho Satuka kok jenenge Jawa. Ono maksude. Maksud apa iku? Satu-satunya kekasih. Oh, Ono maneh. aduh, nek temen ta iku. Iya. Oh, Satuka iku satu-satunya kakase. Mulane aja lek nyambut gawe ya, kon mlungker ae. Marno ono banyu wedang, ya terenggeling. Wah, menawa kula napa? Ya ana dolek-dolek. Pamane peno tak kok nunggu dagangan, aku dolek kulaan. Lan wong-wong ndelok kabeh pating krintip peno jogetan. Nah mestine lak ono wangi. Lek sampe kecemplung nang kalen kono ya Lah apa sih lho wong
jogetan kok kecemplung. Iku lho ngrungokno gambange wong cek enake liar-liar aku. Iya. Males nyambut gawe malian. Ya nyambut gawe seneng-seneng tok gak nyambut gawe ya apa. Iya, Lah nyambut gawe tok gak seneng-seneng ya glis tuwa. Iya bener iki. Pamanku nom-nomane ben iku seneng-seneng tok. Seneng-seneng tok. Ya, mesti gak mangan guyu wae. Apa? Mangkane bengi tengah wengi digugah aku dijak guyon tok ae. Iya. Ono wis ta, macem-macem aku nek gak gelem guyu titik-titik. Tapi bener dayanane paman iki dadi takonono apa Mas dayanan sampe ojo celuk cak, celuk Mas. Iku golek celuk cak biyen iku. Wis bosen celuk Mas. Zaman saiki aku nyeluk emas. Iya. Oh, gak matuk papa malah cocok saiki. Papa baseman ngono ya. Celuk papa. Heeh. Rupane kok kuntul celuk papa. Wis biasa ae. Biyen ku dayanan rujak. Dengan rujak. Iya rujak nu doyan. Panganane rujak seneng deh. Seneng rujak. Rujak cengur. Bek. Rujak cengur panjene lho. Bek. Lah nek wong aja menurut rujak cengur. Kok pernah didupaki. Enggak panjene pamanmu nek nang cengur masalah nyosor ae. Senengane iki biyen panjene. Anu, Bek, aja susu balik sik. Ana apa? Aku lek ngrungokno swara sampean niku eling biyen ya. Biyen sik petuk-petuk mbakku sik pertama. Wis aja atik balen-baleni jaman biyen, gara gak karu-karuan ae peno iku Sik, lho. zamane jeragan jambu sing jambune torep Iya, entek berapa kanjang. Makane tak rewangi aduh sampai gak karu-karuan untung dikukup pamane peno. Ya gak apa-apa padha ae ya. Ya seje lho, pamane peno kaya ngono, peno kaya ngene. Si ana hubungan pamilih dadi ya padha ae, Bek, ya. Iya. Dadi aku ayo anu kok sik kari Lah, apa? sik duwe rengeng-rengeng mana situ Oh nek ngeng-ngeng aku akeh cuma embo mlebune sing gak iso aku. Biyen pernah iku kula nduk ndi rengeng-rengeng kok akeh. Tak rungo-rungono ndek ndi digerobak kae. Makane bener lo dhewe iku ya. Kasih kena balik papan aku rono jare mari teko kono.
rambut tintik ireng dawa tapi jempol pinter humor gandeng aku cak iki sapa Bob Marlena cak wong Madura awan bengi cak ketok mata nek wis manggung persis cucak rawa pancen ngasir dheke tak pikir-pikir yo cek gak pantes upama tati aku isin dhewe aku kuru kono cek lamune dina minggu aku andol lontong telu dheke bareng paman baskom diguyu-guyu wong ana ebong kaya lembu gandeng buta terong ngene iku ponakan gak wani mbek ngene kan niku panjenengan sik dendam ta lho sairan penoyo nyinggung aku ngono tapi ku mau kenemenen lho peno iku lho aku ki sebagai bebekmu mestinya kau hormati. Ya sepurane mbek sing akeh wong atas sing buta terong apa sing. Ya gak apa-apa panjenengan cocok nek lembuk mek buta terong. Masa lembuk oleh Arjuna ya gak cocok. Sing penting saiki aja kathik geger-geger masalah biyen-biyen iki mang lak kanggo ngiling-ngiling apa nostalgia. Nostalgik. Nostalgik ya weh. Jare wong nek nggone metu lho iku bahasa Portugis nostalgik iku. Apa yang nostalgia bahasa Portugis ya apa bener iku? Ana gike ku apa? Ya wis rukun-rukun aja sampe geger-geger dadi ya sing sabar ngomong arek iku ya. Nek aku ngono sakjane rukun lho mbek pamane peno iku. Paman sing angel ya. Wangel adenane. Aduh cerewet lho masalah lho. Iku wis kadung watuk angel adenane. Nek iku ket biyen menyendhi loro watuk ta lho. Enggak ya selari dadi bojo peno kakean ngangkat jambu. Cari sapa sih? Ngangkat salak, ngangkat apa poh barang iku. Aku nek tak eling-eling lho, nek dipikir urip ijan iku jarene elek ya, wong wedok kan ajine. Iya. Nek tapi nek ndelok pamane peno sokol nyakup ngono ya apa rasane lho. Kak, engko iku didandani ngandhi susu lak jejeg dhewe ta ya. Dadi pun aku kudu sabar, apane wong bebojane kadang-kadang sing lanang cerewet. Oh, sak 3 dina bisa niku jamune 3.000. Lho, tapi aja maedo wong ngangkati sedina tet. Ngangkati sapa, Dodo? Lho ngangkat banyu, ngangkat jambu. Dagangan iki batine seminggu gak ono 5.000, 3 dina ditarik 3.000, tapi kadung dadi bojo ya apa maneh. Gak usah kadek gagar. Iku lah ali-alian akik tok ta iku juragan akik. Kakean akik dek iku, gak kuat nyonggo akik. Gak watuk boleh nyurung dagangane Marlena enggak. Kakek nyonggo akik ku gak kuat tak kongkon dekek kan iku. Lek gak kuat gak perkara nggo akik, iku irunge kengarepen. Jalane arek-arek, Bu Marlena. Aniku Pak Basman niku juragan jangkrik sanes akik iku. Murang-murang bojo kula, tak pikir-pikir temenan panjenengan. Nek juragan jangkrik lak nyusup-nyusup nang lemah nang gone suket-suket mangkane sampe mentol kabeh lunge kula. Nusel ae rone suket-suket. Ya enggak be ngono ya. Paling lak kulak teko wong mosok digolek dhewe. Lho upamane penopedit. Timbangane kulak golek dhewe apa ndak alun-alun niku akeh. Tak selari dhek gandeng karo Sapari. Sapari karo dhek iku gulet ae bendino. Apa? Sing dhisik iku pacaran nang jambu penuh sak keranjang. Oh, gulet koncoan ta prasa. Halo lho. Kon kok rasane aku gulet ambek paman iki apa sih? Lesbian. Lesbian apa? Lesbian. Oh, jenenge Sapari ya lesbian. Iki gak ngono. Gulet ambek pamane. Undingan nyambut gawe sing dhisik. Apa iki? Iki bojone paman. Iki ta? Bebe. Tegar ta. Oh, dhek sing jomblangi lali saiki. Masalah bebekmu perokok ya. Lali
penoleh sepeda motor telu iku ngolen aku Ono mbek sing paman. dodol-dodol juwet iku ta. Iya, saiki paman gak tau metu wis. Yo Dodolane lak juwet tapi pandangannya Dik sing penting. Ah, ngono ku ya gak apik, Bu. Apa? Dodol ya dodol, ngono Apa? sing jujur. Lho ket biyen aku lak jujur kate apa? Lah kok pernah kok pandangan apa? Lho ketoke bakul juwet tapi wah awake dilihat seger, tuh. ngono lho, seger wong bendina Ketoke kungkum. juragan. Apa lah? Ngene lho ponak aku gak tambah ngremeti lah ngene iki. Lah iya. Aku kan ndelok bebek kuwi koyo manuk puyuh. Ri, Lemu. Ya sanjake oleh pamanmu iku apa, Dik? ngono lho kadek krungu paman malah medhot nang pasar derekan Dik. Iya, pamanmu bendina iku dolen anggonku terus lho. Tapi prasaku gak tau metu nang nggonku mbok apa perkara biyen iku, padahal aku wis gak ndati apa-apa karo bebek. Dek sik curigi. Curiga ya apa sih? Curiga. Curigagi. Iki lagi. Curiga. Mang gak ono ta? Mau rono mang iso-iso. Lho, Bek, mang jare rono. Penojo macem lho, tak kok ngono kok dagangan kok rono iki ngaco iki. Masih Besok, ngono. Mang. Oh esuk. Iya. Golek anu borongan bor-boran. Oh, biasa kandangane blontang. Iya ngebor sumur kok, nggon kole garapan telu wis piro 600 gak kondo bebek arek ngono wong lanang nyeleweng. Gak apa iku? Wong lanang celeng iku, anu celeweng. Oh, iso lanang celeng. Kono ya apa bojo pernah diceleng-celeng iku, Bu? Gak kok tadi tekane pamanmu aku. Loh. Lho, ya. Lupa. Oh, lah ngene carane, bangus. Dadak kon bengak-bengok nyanyi-nyanyian rengeng-rengeng bebekmu kon ajari ngono bebekmu ya. Kok krungu ae peno. Lah gak krungu ya apa wong lompo tok kene anjene. Ya apa kali kula? Lho aja nyelathu aku, takonono sisian peno takono, sisian peno. Ya, diruni dhisik tak tok Sisian-sisian karo sapi ya sisian iki. Bojo lah sisian cara Ya ngono. timbangan ngono, terus Surabaya iku Oh, sisian. timbangan. Tapi mau ditimbang yang jomplang lagi. Merlena. Pas rada emak kakene. Otak sing bener. Aduh, kakak kok Otak balik. sing bener, ada salah ngene salah. Ada urusan ada Man. urusan. Apa sing bener iku, Mas? Lah apa ya? ora medul iku ya. Iya, Pak, ya. Ngocak sing bener. Ya, apa, ya, Pak? Ngocak sing betol. Ini kayak lo, aku belajar lo, bener kayak lo. Cik cocok tuh bisa medur lo. Ono sisiane ngocak sing bener. Lah, iya. Ngentari dander. Kak, Peremang ngocane sampean lah. Ngocak apa boleh? Kok malah kasar, Kak? Pakai kasar, ngkon di. Biasane halus-halus. Iya, lah kita ya. Aduh, setia mau siang kasar, mau malam halus-halus deh iya. Aduh, malah nang satu ka sayang deh iya. Nggih. Lo, pas ngocak satu kak. Sampean sing kayak juluan arek aku. Sopo satu Jadi ka? ngene, aduh hai sayangku. Marlena. Peno saiki dadi sisi aku nah tak celuk ganti Marlena 1K deh. Wis, saiki ngene ae. Coba ta. Aku dadi bojo peno gak setorong tahun ya wis suwe ya. Sing wis asale kon pacaran mbek tolo piye ta? Arep apa? Ki tempuruan ki. Lah? Ki tempuruan. Loh aduh. Kak. Ayo coba ngocas dia. Ngocas aduh. aduh. Waktu nyemprot bensin. Bensin nyemprot. Kono ya. Man. Biyen ya biyen. Nah. Saiki lek termasuk ponakan ta. Iya keponakan. Dadi orang laki ku sing sabar. Kok iso sabar ya apa sih? Sabar lho Ri. Kok Jadi orang laki mon ro kereng-kereng. Kan ki. Mon lek rong kereng kan bingkok. bener. Ri sabari. Iya. Mun tak bisa ngocak medul aja ngocak. Oh, pelak. Apa nasi pelak lo? Bingkok celegu puntal kekean. Apa? Dadi orang laki jek reng-kereng marai geseng ngono Ri. Wes. Masih kandang ngono lho. Ya apa sih, Man? Ya. Kon gak tanggep wong liya, tanggep anakku dhewe Mas. Lah ya apa iki biyen ya biyen man saiki mang eling-eling ngajak rengeng-rengeng. Tapi satu-satunya keponakan tidak memberi madu yang manis rasanya, tapi memberi racun di tangan kiri. Apa niku kok tak ini? iki niru si ono magetan wingi. Kemajuan pamane penuh ada iso muni racun. Iya. Apa tak Padahal aku adalah madu satu-satunya tuh. Wah. Iya. Facebook ya. Apa? Masih pernah yang ngono. Apa? Ceritane Brodin iki diterusno. Wes, Buk. Masih katole ngono sing wis-wis ya wis ae ya. Sing mburi ae dibaleni. Wah, Balenya sing ngene. Sapari ki anu eman ngedu ae Sapari. Seneng. Ngileni Ah, karo ciri pamanmu ta? Seneng nek keluarga kami rentak. Nek muring-muring ya pitus nirunge lak entek batune. Ngawur ae. Di antara abu kalau rolak iki ya kudu seneng. Rolek ya. Bok iki sapa? Bebe mbek paman. Oh, sisane buku kakak ya. Oh iya kakak. Ah, masih kakak. tua.
Kakak tua tadi sing rukun. Ya ya ya. Iki malah apa sih kadek nyusul-nyusul. Ono wong lanang nyusul wong wedok. Lho anen aku nyusur. Anen aku nyusur bapakku kijenan ane. Bebek yang ngono. Mangreng-reng dhuwur bo ijen terus tak pedhuki. Lah lek ijen tak terus koyo wong gendeng. Kenakan suaramu. Iya. Jadi dewangi mek Kartolo ngono lho, Bas. Kone wangi ae bebek men lho kone kula. Sing ngongkon sapari kok lho nyangono dhisik ngono. Oh, Masih ngono Cak Pasman. Apa? Mosok wong selalu tegang ae. Nah, Iya, tapi waktu nyambut gawe. Tegangan ae. Dadi kono waktu titik aku ambek ate dolek kulaan ngrengeng ngono lho. Cok. Cok ya. Kamu kono aneh peno. Tak bener. Lho, Rengeng-rengeng tok delok gone tok dalan rengengnya Lho apa. aku biasa ambek dolek dagangan. jane Timbang ngantuk. ngono gak pantes. Lek reng-rengeng palang paman iki nggawa gitar pisan lho. Tapi ngamen aku. Iya. Lho lek dipelajari pisan lebokno Wis orkes. termasuk luput iki bebekmu. Lho. Luput. Lebokno orkes Melayu. Wis gak iso. Elokno orkes Melayu. Arep potongane kok kendi ngene. Wis gak iso wis. Aku, Bek. Disemborano wong Bek ya. Temen. Aku dilokno wong kendi jare. Cincin Kendi gak itu urun teles. bermanfaat ya. Pen sisan. Apa nih? Pen. Iki tak pe. Iya. Lho. Eh. Dudu adune ku. Ka ono dudu adune. Lah kok iso? Wong wis Emane bojo. emane oleh pamane le ponakane ya. Enggak diarani lho. Mlorot tri jenenge. Loro gak ngono, ndelok potongane ngene seje pisan. Mestine yo ngapik cacakne iki. Lah ngapain cacakne Cacakne iki wis tambah tak mati. sotok menok lho. Cacane iki Tambah ngeblesno ae. Sapari ngiling itu sapari ada. Tambah gak karuan kon niku. Iya dianggap jangkrik bae dikileni iki. Tapi saiki ngene ae ya, wis jelas iki lho. BBM tambah suwe tambah kurang ajar. Betul. Tambah ngelamak. Lho. Nek ngene aturane wis nyatane aku nyambut gawe ijen kono dalan, lauk-lauk bengak-bengok. Biasa wong lanang wis tuwa ku macem-macem Ya, pikiran. saiki nek peno iri, saiki peno rengeng-rengeng tak jam piro we. Tak bayar. Oh, kelana ming tak ya apa tak no. Iki kita orang iki gak oleh ringin. Waduh. Masalah. Kok iso ngomong kita orang ngono lho. Ngomong kowe waniso mau sembar-bar kita orang. Oh, apa kan lolo. Lah bahasa dicampur lah gak ono eleke sih. Iya nasional tapi kebacut ditrape iku. Padahal waniso ngomongmu. Ana nang rene kok ana perlune lho sebab kita orang. Wah. Lho, lek ngene lak urung-muring-muring ta. Gak muring-muring, ya tetep muring-muring aku sing mangkel aku. Bebek mensem lah peno ya mensem. Kenapa aku mek aku muring-muring mangkel aku. Murung-murung ri. Lho muring-muring aku. Biasa pamane peno nek ngene iki, ya Apa? ngene iku telat jamune. Masih kok jamone warung nek aturane. Kan ndok banyak telu langkung kok. Gakno dodo mentok merongkol rasane nek aturane. Kak Basman wis tuwa ojo urang-muring kok tambah kekel watuke. Lho. Bisa kekel ngene timbangane aku batinku rusak. Kono nek jamane apa ya? Oh, ndok banyak iku telu. Lho, ndok banyak, ojo ndok banyak tok. Ndok apa? Ndok jamak sih ndok banyak. Sampai ndok banyak. Lama. Ndok banyak sing buan. Oh. Wis campuran dedek. Gua juga ngile iki ngene nanti dibeli. Riri, kon niku wong jamu kok campur dedek. Lho, bae jamone jarang. Rumah samu ki belo ta. Iki ngono manusia. Wis saiki ngene ae. Aku ya ngene ya sakjane. Ya apa ya apa? Tak rasa-rasakno mbek pamanmu iku lho. Iya, Apa iya. ya, Bek? Manas no ati. Iya. Panas. Panas hatiku. Lah- Bisa kan wong lanang ndek etok. Lho. Dikira dia saja ki Lho, laki. ya apa? Ya apa lek ngene, lek Masih meno. Bob iku ya lanang. Nah, Wah, Benar. iya. Pilih tanding. Iya. Aku saiki nek ngene gak kerasan ndek omahku minggat ta ya. Ayo minggat sampe aku. Lho, Lho, Ri. kenapa nih? Kepari gak dakno koreknya ada bob dan bob sapa iku? Iku lah Bob ae dek kono. Bob preter iki. Kok lah apa? Bob sapa? Bob tutu poli. Oh, ya wis, Bek. Bob Eh, iku. sabar. Pernah nak tak dumbek bintang film iku ado kalae. Sapa yang kon sapa? Iku Bob tutu poli. Wah, yo anggur kene sih. Jadi sapa ngono nek mentang-mentang aduh peno iku ilingo Cak Basman. Apa? Wis tuwek tak kandhani ilingo peno iku. Apa aku? Aja macem-macem. Oleh wong koyo ngene sing dilokno koyo kendi, sing koyo lembo, aduh. Masih ngono lak ngrejekeni ta Wah, ngono. jangan sekene tapi ngerusak batin ae kon. Ya apa di bojo marek kon? Peno sampe rusak-rusak dhewe. Heeh. Timbangane aku ngene melok rusak, aku wis gak mulih. Lho, Lho, aja Bek, mulai kon. Bek. Aja mulai kon. Ngene lho, Bek. Bawangane. Opo dhisik, gak Apa? perlu geger-geger. Pene iku ya apa sih wong ganteng koyo ngendel rambutnya sing mburi jekiter iki. Katole ngomong apa lho? Kena yang ngono Cak Wah, Bas. katole iki. Dakno. Sing disebut apa sih? Lho iki Wes. masih ngene modern niru penyanyi barat iku. Rod Stewart jarene. Kena ya. Oh iya, Rod Stewart iku lho. terus curut iku lho. Cowok. Wis Wah, untungan, katole. Cak. Ya apa ya apa ya apa? Rusak batin wis untung-untungan. Apa? Daripada rusak irung.
Arek iki sampel kok arek iki. Nang eruk-eruk nang kene kok dakno. Oke, sabar Bek. Kok sawane ono persoalan sih. Sawangane pamanmu iku. Nek kon gak mulih, gak mulih. Mas aku gak mulih. Bapak. Kok peno wong lanang masih mulih ndak apa-apa. Iya, Aku kon gak mulih. Aku gak mulih. Padha gak mulih iki. Ya, Gak mulih. Tak dol omahmu. Dol kok dol. Gak apa-apa aku. Ojo man. Rupamu kayu nah, rupamu kok cebuk ngono. Oh temenan iki. Kuwi lara mbok sing sabar apa. Sabar apaan nek kadung mangkel rene. Rangasan ngono. Gak temen lon, muring-muring lon, udele mlembung mimpes. Ambekan iku. Wah, kono ku Siapa lagi lah? Yo, betul. Bebek minggat iki. Aku gak ngurusi wong awak dhewe bingung, gak ngurusi wong. Pamanmu lah kae jen. Ijen aku lanjut. Ya ijene kono kebon binatang ngono. Dewa. Saiki ngene Ya, delok-delok kok. Timbangan awakku ijen kok ngene ya, ya tolong aku semule sarasen. Bah omah iku dipek wong bak apa gak jawane. Wis tetep aku gak mulih. Gak mulih ya? Iya, gak mulih aku wis. Man, peno gak abot aku ta, Man. Lah apa dibotong kon ngono? Peno ndelok aku, Man. Lu ndelok kita orang tahu pisan. Temen. Kita orang tahu nek kon aku. Yo sepurane lek mang iku masalahe teko aku sepurane lang bebek dhewe iku mang tak Ngono kon parani. wangi tok ae kon. Hah? Iya. Wis pisane dek pon aku, ku nek buyar koncoan. Wis, gak nuruti kon. Waduh. Teko mburi kok jarang ki mari. Iki Kaose lorek. gara-gara kono ae lho kira. Gak iku mang jane lek bebek ijen ah. Terus tak peduki bek menawa ngurusi dagangan tak ewangi bek menawa ngangkat gak kuat. Iya. Dadake dijak iku mang Kalau sautan. nimbangi, kon niku dasare cemburu kasmane. Nah kok ngono kok ngedu. Kon jak minggat barang. Dandane nek tarung ati timbangan tok film langur ndelok kon. Seneng lek pamanku cathek-cathekan mbek bebek iku. Terus ya apa saiki kelangan bebek ambek paman niku? Ya nek kena ya di apa? Sadarno. Dipenggak lek gak kena ya jarno ri wong njaba bah ngene. Oh niku iso ngomong njopong sak keluarga kok njopong. Nek ngono pamane naruh gak enak barek aku, dianggap aku sir barek bebek padahal aku wis sadar. Iya, wis besok iku balas dendam kok kon. Balas dendam akhirnya. Ya omong ngono ri, ya. Omong ngono sampe kon niku ngobong-ngobongi paman, kok pas paman mangkel mbek aku. Diobongi nang dadi. Heh? Diobongi nang dadi. Jaran kepang ta aku. Kok kon niku ayo berusaha ya pamane disadarno bebek disadarno Supaya ya. rukun maneh. Wong nglumpukne ku apik pokoke gak misahno lho. Iya. Nek ngono kon golek penggawean dhewe-dhewe. Ngono ta? Iya aku tak ngurus awakku. Iya. Jula-jule gendhinge dilal ya. Ning ngene iki gong telu. Nek gong telu ngene eling bojoku malah. Aku ben kae nek bojoku lah bojoku ben sinden. Aku dodol kendang. Mari nyinden kendangku cilik digawa mule. Bareng teko omahe aku tangkep bapakne. Ben bojoku kuwi lemu nek mlaku blek. Tangga kaget sangkano keblek. Bareng kepingin cilik dhek diet. Gak nganggo apa-apa, nganggo stagen. Stagen 20 meter singsetno wetenge. Wetenge cilik bablasan melet. Saiki cilik tembur aku gedhe anyen. Aku nek turu, bojoku takon turu ndukur, aku turu nisor beber kloso. Sakno bojoku. Bareng tepae lampu mati, bojoku tangi aku kaidekan. Saiki sakno aku ndelok bojoku nek ketok bojo ayu ngene. Mringi saya aku iki. Apa saya ada buka lembaran. Oh, enggak. Eling nostalgia. Biyen yo biyen, saiki lak wis oper ta. Mbuh aku ndelok kon iki ya apa ngono lho aku iki. Apa
Apa ya apa iku apa? Aku pikirku kok lara ae ndek bojo ayu. Lara ya periksa, wong akeh dokter kok. Wong ketokane kon bengesan alisan ngono atiku wis cekot-cekot. Embo aku iki. Makane gak enak, aku bengesan malah keliru. Mulane kon nek omah jadi bengesan, wis elek ngono, wis ruwek-ruwek ngono ae lho. Dadi Nek ana tamu wedi. Oh, tak temonane dhewe lho. Nek ketok kon ayu aku iki atiku lara. sak enggak-enggakane nek bojo ayu lak kena geso godayo ta. Wis godaya aku kuwatir kebacut. Bacut kon gak mule ya apa? Ngono. Ya ndelok masih tamune lak ya ngerti ta. Kon wingi nang pasar kon garu tak dolop kon ngene. Lho, ngono iki lho. Aku iki kuwatir kon nang pasar kon budal tak tututi budal lawang tak kunci. Tak tututi mrono. Ki bae. Ditakoni wong sak pasar. Lah apa cak kok esuk-esuk wong lanang kok nang pasar? Ajenge tumbas bawang kan. Ngepek-ngepek ati, mbok kanggo apa gak ngerti sih aku. Padahal wong iki kepethuk aku. Iya, terus ya apa ngomongnya apa? Mang aku kepethuk bojo sampean, nduk endi? Nduk ngene kono lho. Iya. Nduk ngene iringane ngedol kembang. Lah apa sampean ya? Ya aku tak warung tuku kembang. Ah. Male-male nggawa kembang, nggawa trasek, nggawa brambang. Jane iku pura-pura tuku tak didoli temenan. Bareng mulai lawang tak buka kon durung teko aku pura-pura wis no omah suwe ngene. Jane aku wis teko pasar. Ngono iku malah pemborosan sampean iku sing enggak dituku. Lah iya ya Nduk apa? kota kok cek pemborosan ya. Karepku ya gak pemborosan wong cemburu lek gak kena semono. Kon tuku apa? Tuku trasek wingi kok. Lah apa susu gak kon jaluk? Hah? Susu kok gak kon Lah jaluk. wong suwe iku ngenteni leran ijol-ijol. Lah ya masih ngono ya jaluk mung susu arene. Lah piro sih? Piro wong 5.000 bis ngono. Kok gak kon jaluk? Lah iya ngenteni pirang-pirang jam 25 repis iki lho, Pak. Nemen. Jane tak jaluk aku kok izin ngono. Aku jane embo ngono lho aku. Saiki ngrondeng iki lho ya apa? Wis apa nih Dron? Lah iku kamar iku lho. Apa? Dirobono ta? Lho, kok dirobono. Iya, Saiki ya. wong loro ae lho. Wong loro kamare telu. Lah iya luwe. Ya, Paling apa? nek ana bolos sing teko desa-desa nginep paling ya cukup siji ya. Tapi ya bolomu dhewe yang kerep rene. Boloku gak tahu. Kok iso lho. Paling ya sampean penggak jange rene. Bolomu rene kok turuan sih. Hah? Teko wis terus turu wae. Ya pegel perjalanane ado. Kamar mari tak cat lungset kabeh kamare. Ya gak mosok nglusno kamar, paling sing lunset sprayine. Lho gak ngono wong dulurmu rene gak turu iki. Lah apa? Kosot nok tembok. Sampeyan niku nyek, ya apa sih wong kok kosot iku. Cat ilang. Anu cak heran. Iya. Gak tau ro adik ditemplek-templeki anu ngene iki lho. Iya ono gambar-gambar Iya, iki heran. gambar, gak ngerti sih. Meneng-meneng gambar iku di sing ono gambar wedok ya. Iya. Dijejeri. Mari jejeri ngedai pringis ngono. Aku meneng ae iku lha opo ngono karepe iku. Heran, sembarang dideloki lampu-lampu dideloki. Aku iki dop iku dijopo. Mari tak umbar ae. Iku dae lak nglitis e, durung nglitis iku. Iya. Meneng-meneng dop dijoko dipasangane kesetrum tak umbar ae. Ya iku. Kapok. Kandane ono. Kayak apa, sembarang Mas? dicopno. Apa cek batin ku lak cek kesetrum cek kapok cek rene-rene ngono lho. Kok balik rene. Sampeyan kate tadi urusan, ah ngawur ae. Lah apa masa dulurku lak dulurmu ah? Sing urusan ya Oh kon. iya, nek dulurku dipatek-patekno ngono. Oh ya kati patekno karepku aja rene-rene ngono. Sampeyan yo gak ngono, mosok ate ngriwi terus adulur iku. Kan ngene mari, lebokno iklan. Iya. Kamar iku. Ya dulurmu telepon iklan. Lho, iku lho kamar lho. Oh, kamar cek ana sing nyewa ngono ta? Iya. Sing kontrak ngono ta. Iku salah nggawe lawang biyen niku. Dinane gak cocok ya. Bener takon dhisik sampean. Lawange ngadep nang ndi ngadep Iya, nang ndi. ngadep nandi. Jarine takon sing apik lawange ngadep pendukur. Terus ya apa dadine wong nek metu? Lho, ya menek ondo. Gak iso kemalingan. Malinge karo dalane. Hah. Tapi ya apa enake? Enak wis ngene wis. Omahe ku didol kabeh ae wis. Didol kabeh. Mosok ate turu gentenan. Aek turu dhewe-dhewe mari. Heh? Aek turu dhewe-dhewe. Lho ya iki terus aku semaput iki. Lho lah timbangane eman nganggur, Cak. Ngono bojo turu dhewe-dhewe lho. Giliran. Masih Wengi turu nang kamar ngarep. Sengi kamar mburi. Iya. Aku gak seturu kelom-kelom ae mripatku. Sampai niku gak kena tinggal anu Iya ning dilepok. TV. Iya wis dilepokno iklan ya kena. Kira-kira pira saiki suwane tahunan apa sebulan apa setahun? Kira-kira berapa kira-kira? Ya, lihat-lihat. Tuh, yang dilihat apa? Hah? Yang dilihat apa? Lho lihat-lihat kekuatannya, Oh, kekuatannya yang ngontrak, ya. Iya. Kras. Kras. Eh, Kras. ono wong. Ono wong. Kok iku ring mlebu aja tekan njaba. Lho lah oh. Lho kok ngomong nduk jobok pansokan. Lho, omahku kudu gede, jare gede kok. Sangkano dulurmu aku deg-deg ae. Sungkan tak kok kena-kena bojomu kon mang. Iya ya Rundi. Alah Ngintip nduk mburi-mburi kono.
Aku mau sangat dulurku. Anu, krungu turu dhewe-dhewe lho, mau Iya. kenceng ae. Ngono aku siak ngono pikirku wisan. Jangan ngono ta. Kita isuk ngajari ini Sapari. Siapa? Sapari. Ngandut. Apa wong dolen ae. Ojo nduk pawon mang keculek pakune parut iki. Kon kok gak apa-apa ya, Dik. Ojo percaya Kartolo. Aku mah teko pasar hantu ki apa ki lho? Kaos kaki 1.300. Wong ngene kok kon dudono ri kon. Iku ta. Wong kadang duwe sayang anak. Sayang anak. Mosok kalah mbek kuntet. Kuntet nang omah kaos kakian. Oh, jadi ngomong ngono lho krungu tumpuk kon. Lho gua lah, kok ngatek kadane wong nagih ae kon. Lah lek aku lungguh pernah ngatik lak boleh gak enak ya padha ngatek ngene ae. Gak, ya wis lungguh ta. Dek kan, Gak apa-apa wong kursi iki dinggoni tamu kok. Dek, Din, Nah, apa? godhokno wedok. Sapa sing digodhog iki wedok digodhog. Anu wedang. Tang kok sing lungguh. Banyune aku sing gawa bubukan dhewe kok. Kono. Oh, nggo dhewe. Padha disarip ae. Wis gak usah mlebu nduk kene lah apa dadi perlu ngomong pancene wong ku tukar pikiran sing penting. Iya, iki ya omongno pisan ae mari. Ya iki iso. Lho perkara ya apa sih kan iki? Ayo diomongno ki perkara apa? Perkara apa kon iki? Kon iki seneng nek kawan bojo geger kan. Kan ana persoalan sing diomongno iki lho apa? Kon iku seneng nek kawan bojo geger. Iku lho ya omah iki. Iki gak delekno wong apa omahku iki. Terus ngono wong iki piye? Ono aku bojoku. Lho. Sapari. Wis sing nggoni kan. Iki kate dipletur iki, omah iki dipletur kabeh ngono lho. Iya. Lah wong kon mletur. Lho, lah apa? Lah apa omah sampe gede dipletur. Iya, Nek wong pletur loro piro? kok gawe kamar sak menika iki lho. Oh ya apa wong sugih? Kamar piro? Apa telu? Oh iya, terlune lah apa golekno wong diapakno, dirubono ta. Kalau turubono. Sapari digolono. Dalekno wong dikon nggoni kamar iki lho situ iki lho si kosong iki. Ngono. Duit bola piro? Lah kok sing nduk Wonokromo 3 nek. Bolaku 4 nganggur om. Ya 7 kan, 7 Turu kene. Heh, Ya turu kene. kok sik turu kene ya wis. Derek Gak ngono niku panti asuhan ta. Ya kontrak-kontrakan. walah. Dalekno kontrakan, cek ngontrak omahku iki ngono lho. Nyewa ta? Iya. Aku kok kurung sebulan. Aku njaluk sebulan sing ndi? Apa sing aku sing nang mripat perih iku apa njaluk sebulan sing ndi? Iku lak dolenane arek cilik. Ke sebulan ya apa sih kan? Lah sebulan. Oh, sak wulan. Saulan utawa setahun. Tahunan ya kenek. Ngono lho. Pokoke pokoke kekuatane apa ngono lho. Tapi dalekno wong sing gade gandengan lho. Lu gandengan rusak kabeh kamar. Pasti didang-dangi sewek barang iki lho. Ijen-ijenan ya? Iya, Oh, bujangan. Iya, bujangan. Lek di bojo gak oleh ta? Iya, aja. Soale kamare mek situ. Kamar Lah situ. iku umpama nyewa kene aduse melok sapa? Kon atus melo sapa kon niku? Ya Wah, dadi siji, wong sumure mek siji. wis ngene ae, kamare nek turu nek kene ya wonge ya. Hmm. Aduse nang duku kupang kono. Kok kadang-kadang lak ngono ambek turu-turu tok. Gak ya sak aduse kene. Masa kene gak ada jeding ya? Heh, Jeding. jeding ngono tapi jeding kemaron. Ya Iku jeding jenenge ngono. boling. Wong Jaluk sugih. piro kan. iki? Jaluk piro? 7,5. Piro? Aku iku Kon kok ngotot tuh. Puro. Setengah iki piro? Wah, kon karo itu ngono. Puro. Sak kamar iku 7,5. Iya. Setahun sak wulan. Setahun. Itu setengah ibu. Kenapa? Lho 7,5. Piku. 10. 75 dah. Lho, 750. Oh, sak bulan. Setahun. Kamu ora Lho murah wong kamar cilik. Ri, 750.000 ri, rumah sama 750 tripis ta. Arek iki. Itu saya ketahui juk guyon tak keran. Kok kamarmu ono apa nih pelipit emas ta? Kok Oh, pripet temen? iya sih, delok apa? Oh. Kan delok kadang. Arep nek ngene 75, mosok kon niku kalah mbek Kijang. 750. Lah iya. 75. maneh. Mosok kalah mbek Kijang Judan benowo wis 150 kan. Ala apa? Lah aku lha apa tumpakan iki. Safari ki mancing-mancing muni 750 ya 75 ri. Cek didono ngono Sing lho. duwe omah cek bingung ngono tak karepmu. Wis ngene ya apa? Soale ndok kutha lah ya regane. Aku duwe wong akeh ya, wis ngene ae. Wis sak kamar-kamar, akeh. sak kamar-kamarmu pisan cek di kontrak mari. Wis. Tapi dijangkep ta wongmu kon ketenge bareng. Lah aku minggat. Kan iki lha wonge sedak kon niku. Arek iki gaya arek iki. Kok ngomong-ngomong temen kok. Wong kontrak lho, wong kontrak. Kon sementara nduk loteng ae. Iki kan lotenge. Lho, gawe. Gawe niku kapan aku dinggoni wong? Sederhana kaya omah alimin ngono ae lho. Gak apa-apa sederhana ngono ae. Tapi kan kuat. Aku nang ndukur nggon ali menu kaset to. Wis sing bener sak kamar tadi Iya. tak genano dhisik engko ya Ya mangane. yo mun njaluk 750. Mangane golek dhewe. Iya, mangan dhewe. Tapi nek kapan mangan melok kene kok blonjo. Oh belanja mesti banyu-banyu putih gak oleh sumbangan teko sing omah. Iku teko krelane ngono. Tapi aja njukuk dhewe, tak jupukno ae. Oh ngono. Iya njukuk dhewe. Saiki ngene keran, nek 750 iku ya kedukuran. Dukuran kan. Iya, Ya jaluk rendahmu piro? Wis ketok ndidik ngono. Tindakno titik, tindakno. Kata di omah diketok rek. Wong omah kok diketok. Repot to Hargae, hargae. Apa iki aku ndandani dhewe ta?
Iki ana kerusakane. Mamamu dhewe bakal dandane bakal robono sapa. Lho gak ngono lho, ana wong ngontrak iku sing dandane sing duwe omah ana, didandani dhewe ana. Iki sik elek ta wis. Enggak, iki kadane ya api cuma kadane rusak, ya iku apa piyane ndukur gak ana ya. Cagake gak ana, temboke gak ana. Iki kadane. Oh, iku arep durung dadi. Oh, lah lek ngono. Ambene ya gak ono iki. Lho enggak sing pinggir lawang iki lho, kencenge lawang, enggak sik growak. Iya. Durung ana lawange. Tapi tempel koran kena. Heh? Tempel koran. Koran padane opo kon niku? Cuma wong-wongane senengane nggonku lek ngontrake bahkan dinding-dinding karo gambar-gambar ya gambar. Oh iya bener sik. Arep nem saiki iki lho. Dracula barang seneng. Seneng. Lowo kalong Nah, mlebu wonge kaku. Kaya gambar biasa kanggo hiburan iki lho. Ya ono rukunan eri. Lek kon sing oleh wong kok paradang mbek aku, lek aku sing oleh kon ya kudu ngrumangsani. Wonge gak gelem lho. Heh? Anak wong diparung masa iso ta? Komisi wah kon niku. Pokoke sing ndema aja kaya dhisik, sing penting lak perantaran. Iya. Iya bener. Kalau 200 ya ta? Heh? Wis aku ngelancangi 200 ya. 200? Iya. Tuku buku pone kaca kon. Wong mati ngene 200 Gak, wae. kan gak masuk akal kan lek kamar tok 750 itu gak masuk akal kan. Lho kok tak kei meja kursi ya? Meja kursi tak kei tempat tidur. Oh, dikai lho. Dikai ya dinggoni kok dikai. Kok kon lha kok tak kekno, nek ngali lek diusung kabeh meja kursiku. Sing kenal lho ya. Ono meja kursine tak kei tempat tidur. Tapi gak di selambu. Gak apa-apa, kok gak ono lampu ya. Iki golekno liyane iki cek rewel iki niku. Sembarang gak apa-apa ditawak-tawakno. Wis pira ya? Warine pira sih? Saiki wis pira ngene? Ya sing mbujare wong cek rundingan dhewe kok tak Lah iya iki lek aku lek tawa ta? persenan mbek kono wis. Ya. Ya, aku lek tawa Iki iki. tinggoni wong sehat apa sing keadaan loro? Nek iso daleno pasien. Tanggung jawab penuh lho, ora wong loro ku dadelan patine tanggung jawabmu. Ah nek ngono kon dalekno wong sing anu ae sing sehat-sehat awake. Nek ketok wong sing kuru aja kon trimo. Iya gak teko kene wis matek. Mati lah. Pirang meter sih Eh? tambane? Biasa 3 meter. 3 meter mal 3. Lho. Wah, 3 meter. Keciu tenan. Lho. 3 meter mal 3 ya ciutem. 3 meter segi karane. Lho, telu sih. Wong atasnya 3 lah 6. Lah masa 6 iki? Kok kok sing sip ta? Lho. jare kok 3 meter. Lah 3 mal 3, Dek. Iya. Lah kok jare 3 lah 6. Lek golekno wong iki bayar ya awak dhewe tanggung jawab. Kaget kok oleh sak ulan terus ketularan sing ndek omah gendenge ya. Wis saiki apa? Potreken ae putun, ati tero. Kamare. Kon lak jebul tuku anu, kristal wan. Iya. Iya, putun dhisik ya. Nyup. Parlemen tek. Heh? Parlemen gak ono rek. Oh kon motor kobang kobong ae. Wis gampang tak golekno wae. Iya, iya. Ngono awakmu sing golek ya. Heeh. Aku ya golek. Wis padha golek ngono ta lho. Kon golek keran ya. Ya bojoku ya golek. Iya. Kok kono kuwi apa sih kono? Iku terserah urusku. Wis gak disukui ngomong tok ae ket mang. Engko nek oleh komisi safari ki ono. Iya, iya. Mer safari sing oleh dhisik. Peke ya. Lu tapeke. Yo. Kartola dumono. Iya, Iki gantelu nomor pira sih? Eh? Omahmu gantelu nomor pira? Nomor ilang. nomor kok ilang kon niku. Lah ndi kan? Orang kita pasti gak gablek. Oh, iki lho gak delok ngarepe wis kok. Oh, mendelas. Kon niku nomor 12. Ah kon niku. Selekur ta 12 iki. 12 ya kon wali. Sing nulis sapa iki? Heh? Sing nulis sapa iki? Iki arek-arek lho. 12. 12. Dene kok kondo 19 ngomong 12, malu dene. Kok niku apa? Safari dimarahi. Nek ngono tak golekno cek ya. Iya. Persenane dhisik kanggo wong Iya, jalan. kanggo wong jalan Pak. Ya apa sih? Pancingan kanggo wong Ini pancingan. mang numpak nih. Iya, arek loro iki juga ono pancing. Iya ta. Sing nang kali kon. Iya lah walesane iki engko tak sendate. Kok kon durung oleh wong lho, kon njaluk aku dhisik. Ya wonge dhisik rek. Pelantar iki perlu kang ngombe-ngombe tok lho, Bran. Golekno wong sing seneng gending-gending Biasanya Jawa lho. bojomu dodol es. Heh? Ngombe disangoni ae cak ngono. Iya. Sangoni ngombe ae. Iki lho wadahe anu. Pas sama rek cilik dah. Ah kon sakoni kendi. Tak golekno wong sing seneng gending-gending Jawa sing ngontrak kok kene ya. Iya. Oh ayem men. Enak gak turu aku. Jam 12 bengi sik ngidung ae lah kon. Wah. Sing kosong kali pira kamare? Heh? Kamar sing kosong pira? Situ. Situ Iya, situ. iya. Tawakno ya situ iku. Aja kon tawano kandar. Kabeh ra minggat. Aja kon tawano kandar engko. Wis. Tapi Kandar kamare iki udara iku gak seneng. telu mesti telu ya. Iya. Iya. Kula oleh wong sing dhuwur upamane lek kurang anu lho mbobol lho ya. Kayak wong turun. Lah nek kapan dukur ya gak pian gak genteng. Wah kon niku. Wah, sore ukurane wong sampe. Iki mbok menawa sing nyawa iku adolale. Oh kan dukur. Iya waduh lho, saya dukur-dukure. Sing ngono ya gak lebih kok. Ya ambek Mas Bud bareng kandhane nang kebe oleh wong. Aku tak luwih jero ndro kamare. Lho lah bobol iki to lah. Bobol ndi kok? Ya gelar kan nambali kok lek duri.
Oh, buntung buriku. Apa Belanda? Atano. Wis. Ayo ya. Diresiki ae, Cak. Hah? Diresiki ae nek gak nang oleh wong kok iku arek-arek iku. Ayo nang saranan foto ae. Karepku emang tak wedekno guyon-guyon karepku emang. Dan gak temenan bulan. Waduh, boleh dhewe-dhewe bulan iki. Terus kadung ngomong dikrungoni arek-arek nek aku mulih kok isin. Lah gak mulih keturun ndi? Tapi gak tadi apa wong aku beruang kok. Oh, termasuk wong lho Ri. Ngomong ijin. Iya. Pindah Jakarta ya? Hah? Pindah Jakarta. Budale kapan? Budal kapan? Saya anakku. Lah apa ngurus budal? Lho kaya budal saiki ya budal lo. Kono ku pamanku takon iki. Iya. Enggak, saya nang Jakarta ya budal lo sik kan telat. Ngene lho, kok tak kandhani. Aku harus bisa mbek yumu ta. Bisa. Iya. Mau nih gandeng ta. Perauto engkel lho. Oh, sana gedang dempet ta. Iya. Perlu gedang dempet ta. Kok ngomong cemplung-cemplung arek iki. Makane nek ngomong sing genah ta. Wis atur ngomong iki. Maksudnya pisah ki apa? Bisa wis gak kumpul ngono lho, tapi durung pegatan. Burik-burikan. Yo. Lho biyen iki kok sida ta? Lho sios. Sido. Kono ku ya apa kan disebut Lho, ya apa kita orang isin. Apa gak eman ta? Lho, daripada kita mangkel, ya apa? Riwayat gak eman ta? Soal riwayat saiki bangun maneh. Waktu ini ngondo cengkeh ka lho. Ada, ya utang kok sih. Oh, bukan iku. Ngamur ae kon iku. Mulane saiki ngene ae ya, Iya, harus iya. bisa berilmu. Iya. Dadi ojo sampe awak ki turu gak karu-karuan, ya toh. Di awak iku jaga kesehatan kan, Iya. bengi ya kan. Iya, iya. Dilek nang ngono, Bang. Enggon. Lho iki ana tol anyar di rumah sing nggon. Kari kaya gede kae. Isore tol ya. Tol anyar ya? Iya. Lah nyaimu kok turu kono. Oke. Nyaimu kok turu kono oke. Ono malah nyai-nyai. Lah kok kurang ajar ngono. Wong tol milik pemerintah kok turu kono. Lah iya wong donya ki Bo. jembare ngene kok nggon gak uman. Iya kok sing iso ngajeni kita ora kok pori. Waduh ri, jeneng benderi. Ngomong padane abae. Gak ngono. Kita orang. Lah kok bang nduk tel lho, iku milik sapa? Lah milik Lho pemerintah. maksud kene iku manggon sing apa Golek bayar omah. Gitu, sekalipun Iya. gak gede, cilik-cilik gak apa-apa. Pokoknya tak nggoni lah. ngono. Bayar. Kontrak. Ayo bayar ta? Iya, pokoknya gak bayar. Ayo kok gak bayar iku nggone sapa? Iki ya apa omongnya arek iki? Bayar. Waduh, omong kok samit omongnya arek iki. Waduh ya apa kon kuri? Ndak moro tuwa ta. Lho, gak ngono, omong malah maling ngono kon iku. Pringis. Aku iki dalan nggon ya. Iya. Masih cilik bapak ta. Nek iso ya kontrak kena. Kos yo kena, kos. Tahunan ta windonan? Windonan iki apa ri? Lho pe 12 taun. Lah apa ya setahunan ngono lho, setahun piro lah kok tambah maneh. Oh, ngono. Nek gak cocok ya pindah ngono ri. Saiki ngene Cak, aku Iya, iki iya. ngomong tok ya gak enak ya. Iya ya. Mbok sangkane iki wong temen-temen sangat mbujuki. Oh, gak apik ya, gak apik. Pirese wong dhuwit atase dhuwit kan nek goleki. Aduh, kedua Sing uang penting itu. seduluran. Iya, sebab kita orang kudu nandur apik. Iya iya. Ngerti ya? Iya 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 apa ya. Ayo didelok dhewe mari omahe. Oh, ngono ya. Engko Lah, terus dadi rego kono langsung lebonono. iya, engko nek dadi rego tak bayar. Dek, kontake Iya. dhewe. Aja kuwatir. Tapi wong resikan lho ya. Hah? Kono nang biasae ngono. Waduh. Aduh, ri, kok arep aku lho penyakit watuk are. Iku aku tak tahu kemarin cilik ge pengidon. Waduh, ri. Masih kita ora jaga kebersihan ri. Kok ngapur ae ri kok niku. Barange bener nek omahe gak resik ya. Iya ya. Tapi wonge bersihan. Oh iya iya iya. Tapi di anak wong Hah? Di anak. Lah upamane duwe japano. Lu gak ngono, tegese nek anak cilik kan awak dhewe kan perasaan. Gak duwe dek. Gak duwe ta? Gak duwe. Nek wong gak di anak, aku baru kepe anak kan. Ke wadal dah. Kelebur. Kono dipe anak iku kongkonane wis pengku. Wis jam piro ya itu marano ni? Jam 1. Iya. Rono ta? Ayo saiki. Ayo. Ayo ayo.
Nandi wong iki mang. Ngono nek aku sing lunga apa lak buntut tae. Tapi nek dheke amblas. Pamit sediluk ya gak muli-muli. Men ana daya leren delek-delekan. So. Lho aku ngomong apa ceritane? Monggo, monggo. Kelenen, Dek. Lho sampean ta? Kula nuwun. Nggih, Kelenen monggo. niku kula nuwun. Nggih. Kula ngriki niki badhe pados-pados. Oh, pados napa kula mboten enggak ada barang rusak. Mboten kula neten nggih, saniki kula niki badhe pados sewan omah. Oh, Kontrakan. sewan ya lah. Nggih niki sing kula tenteni. Tapi mboten kata-kata sak kamar mawon nang kula awak ijen. Lho, sak kamar kebeneran. Panjenengan kula namung enggak ada sak kamar. Oh nggih, tepaan nek ngeten sampean mboten gadah bojo. Nah, Mboten gadah bojo. lho enggak ada. Oh, enggak ada. Anak? Nggih. Anak mboten enggak ada. Oh, nggih pun kula ijenan mawon soalé. Oh, sampean nggih ijen. Nggih. Wah, iki berat. Lho napa berat? Gak woreng cengungak-cengunguk ae. Sinten sing cengat? Oh, mboten. Anu niku lho. Oh kula tiyang sae kok. Lare-lare niku lho, biasae ngoten enten wong anyar niku didengkek mawon. Lho kula niki penyanyi keroncong kula niku. Masa? Nggih. Walah kebeneran nek kula sampean Pun ajari kuatir. nggih. Non Sampean ajari. Pokoke meneng aja sampean delok mawon ken ketut kalih kula nggih nek main. Temen ta. Lho men niku. ngeten kula niki awak ijen niku panjenengan bingung nggih. Nggih. Ken nyewa omah siji kegeden nggih. Pas didengkek wong lanang-lanang niku repot nggih. Oh niki tepak anu, so tenggene Surabaya ta. Mboten ngoten kula niki ijen. Oh, Ken nek ijen. nyewa omah gede ijen niku Nggih. mboten enak mboten enten kancane. Nggih. Lah niki kok ketepaan sampean ame sekalian tok lah ngoten nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dadi nggih mboten sepi mboten napa enak pun kula. Cocok kali sampean niki. Nggih. Niki kamare sing pundi niki? Niku sing ngajeng niku. Oh, sing niku? Nggih. Pun cocok kula. Soale rupane. kula niki mek wong loro nang kamar telu niku lak nggih luwih paling tamu ndugi desa. Niku sak ulanan apa napa? Napa? Tahunan niku. Ya terserah ya napa. Ngeten mawon, soalnya kula niki lak pemain. Nggih. Ningali job mawon. Oh, nggih nggih. Nek jobe rame nggih kula bayar terus, nek mboten nenten job nggih utang ngoten. Bomong durung torok iki. Lho tapi enak sampean disewani tiyang seniman niku renes nggih. Nggih, Lho masih nek buyaran niku sampean nggih nek oleh Nogosari nggih sampean kecipratan Nogosari. Boleh oleh krepek gedang sampean oleh krepek gedang. Kadang-kadang oleh sajen barang. Lho nggih lah ngoten nah. Ya napa? Bukan lawang rek gak wurung iki. Lho nak lah mangkane ngeten kula nedhi sabare sampean. Kula bayar Alah sampean. nggih mboten napa-napa, Nggih. kula niki ngaku seduluran. Lah sampean. niku lah cocok Dik, kula mboten kata dulur Dik, Nggih. nggih. Kula lolo Dik, Walah. melas kula Dik. Kula nek Den, ngeten eling den, jaman mboten Neng, lho sampean ngajak drama malah. Nggih niku napa kula niki sak ngenten eling-eling riwayat kula niki nggih ada Nyanyi. bojo. Ngoten niku nek nyanyi sampean. Tapi bojo kula niku kurang ajar. Lho, napa? Nggih mboten napa-napa, purikan kula kalih bojo kula. Walah. Dadi sakniki kula terjun kesenian, nggih niku cuma mulai bengi-bengi. Nerusaken karir nggih. Nggih kula. Mboten napa-napa kangge ngibur ati nggih. Lho nggih kangge sandang pangan barang, Dek, mboten ngibur ati niki. Ngibur ati tok amal terus. Pidae terus ya napa niki sampean? Ngeten kula cocok, Nggih. tapi kula niki wong tiyang nggih atau elek ngarep kaleng timbang elek buri. Nggih. Nek kula ngen jope kata, kula bayar terus. Ngoten, Nek Pak. mboten ten job utang di total ngeten lho. Nggih pun. Pokok beres pun gampang kali kula niki. Nggih pun. Nggih. Nggih. Setahun pinten? Napa? Setahune pinten? Nggih, biasa Bulanan mawon. ngoten mawon Nggih, bulanan mawon, Nggih ngoten wong nggih. ijen mawon. Oh nggih pun. Nggih. Kula anggap adik apa dulur-dulur kula dhewe. Nggih. Nek ngoten kula saged mlebet sakniki. Ya saged lah niki. Kula tatakan Nggih. nggih, kula tak toto. Pun sampean film-film pun kula tata. Mboten toto barang kula dhewe. Tepaan. Dadakno rejeki teko dhewe, nek dideleki gak ono, tapi nek ngene iki teko dhewe. Akan ndi? Wong wedok iki, Mas. Krungu brusut wis ilang. Ngene. Ngene iki atiku wis lara ngene iki, Sak. Aku wis mamula. Mriki mawon ya. Ri. Sapa sing mandhap mriku? Mbak becak. Kono angger petu aku numpak becak nang tak lironi ngono ta? Kon iki. Iki mang kendaraane 1000. Didodeno dhisik. Lah Mesti. tuku rokok, ngombe barang kan. Cateten ae kabeh. Kuwi job yo akeh cateten ae wis.
Kok iso ngomong nang job-job bae. Lah kono kendaraan durung-durung kon dudukno aku. Aku wis ngerti. Ah iya. Kon iku nek numpak ngerti, nek kon rokokan yo ngerti. Nek kadang konco kok sing perasaan gak sampe sakmono. Nek aku ya perasaan. Mulane aja nek takon dhisik. Iya. Aku seru Rezekimu, dhewe. Pane. Rezekimu sih. Iya. Waduh. Wis. Oh, oleh wong ta? Apane? Oleh wong. Siapa? Kon. Ya oleh kan, kok. Ngomong wadane ngomong ambek sapa kan. Ayo oleh wong sing ngontrak iki. Iya, wong ya mampu wong iki. Ya, sugih. Iya, jeragan manuk. Kowe kok ndelok sugih iya, tapi jeragan manuk. Manuk teko luar negeri lho, Candrawasih lho. Oh, Candrawasih. Iya. Manuk sing buntute dawa. Gitu wae. Iya, itu Iku ngapik tekan di luar negeri. luar negeri. Oh, didelok kene ya. Iya. Iku arene numpak kapal dek. Kapal apa? Wah, sikile kapalan kabeh. Oh, sing kapal ngono. Yo kapal dagang iku kan. Anek wonge mampu. Jalukmu ndare. Ojo pitu saya Yo ndelok dhisik kamarmu kok ditutup engko. Kamar ditutup nek gak dinggon ditutup to. Kan ngono ne, engko kon njaluk pira Oh, ditutup ya? tanpa dinyang. Lah saiki api-apian kon rundingan ambek aku, pelayumu gak ono. Iya. Engko ono luwihe kon ambek aku. Iya. Iya. Kok dhisik wong tak delok dhisik ya. Lho kon rundingan ambek aku piro kok dhisik kok. Lho jare kon njaluk pira 7.000? Lho lah saiki ayo rundingan. Njaluk pira? Jangan Lho. satu. 1 juta. 1 juta. 1 juta. Iya. Iya, Pak. Pelan. Kon maling Yo ngono. wani 1,5 juta sih. Kon ngomong kelarangan kok malah 1,5 juta. Iku tambah nemen. Aja wis kon nek ngomong 750 ya 750 ngono lho. Iya. 750 ya. Iya, wong Tapi ini tak dari- njobo ya. 750 ya apa saiki enake terang-terangan bapakmu. 750 kon melok wonge. Gak melok aku. Ngono ya apa? Lho kok seneni bojoku. Dosen bojoke. Lah apa kok melok wong kono? Ya nek kono mampu nek melarat. Gak iso ngoni aku lan. Kon gendeng teko kandungan kono. Maksudnya komisine ku gak melok aku kon melok kono. Aku 750 ro bersih. Bersih ya? Iya. Nah kon bersani wonge. Kok kon iki nek gelem nek gak gelem lak ngablu aku. Loh, tak aku masuk ngekei kon lak oleh double. Ya, Aku kok- ngekei kon kok kon oleh teko wonge. Gak nek teko wonge enggak aku. Mau teko kontok ae. Teko kontok ae. Oh ngono. Ya wis kon Iya, iya. wonge ya. Kon Mriki, Pak. Oh, Rik. Ya, Tapi nek wayahe turu sampean turu lho ya. Mau nang nyelitis ae. Heri, sing di omah iku kon ta iki. Biasane sampean iku nek wayahe turu gak turu tengok-tengok kaya wong bedon. Ya apa sih? Aku iki nek turu gak mesti, Rik. Kadang-kadang pikiran panik. Oh iya iya. Melek, terus turu ngono, Rik. Oh iya iya. Sakno. Iki apa, Bang? Turu gak turu kan urusan aku kon batesi. Iya Rip ya. Iki wong iki aku tak tau lho Rip. Iki Apa? wong Jawa ta wong Ambon. Iki peranaan. Eh? Peranaan. Rambute kok Ambon. Iki peranaan Mak Jawa, Bapak Manuk Teruk. Ya, bisa. Nggih, kula sing kadang griya. Oh, nggih. Nggih. Pertanyaan kula Sokrat. Sorokan. Wah, Sokrat. Oh, nggih, nggih. Jenengan sinten? Oh, lho kok kula orang ngomong. Jenengan Jenengan. Kula anu Pak Basman. Oh, Pak Basman. Nggih. Becak emang saya ukuran. Iya Ri, kok dikono wong aja ngomong ngono Ri. Masalah sapari rek. Nggih, iki sampean nek kapan butuh griya niki sampean deloki. Oh, Cocok tak iya. kamari napa mboten? Oh, Napa kurang jembar? Nggih, nggih, nggih. Sampean deloki. Nggih, nggih. Jauh sudah. Sampean deloki. Cuma kula Ayo terang nyawa tangga tak antem lho kan. Iya, iya, iya. Ri kok niku ndolek komisi meksa ae kon iki. Cuma terang-terangan mawon. Nggih regane. Nek kula nyewa teng mriki kula tahunan. Mungkin Nggih. RT RW bareng sama natur dhewe. Oh nggih nggih. Serate enten KTP nggih enten. Oh nggih, kula. lengkap nggih. Kamare resik nggih. Kamari? Nggih. Oh resi. Oh, nggih, Pok- nggih. Pokok sampe karo mlebu tok, Pak. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, sampe delok tuku jopo mandu, nggih. Oh, aduh nggih. Resik. Nggih, nggih. Nggih. Tak Iki regane 750. 750 nggih. Sampai tutup, nggih? Nggih, kula tutup. Perjanjian. Nggih, nggih. Pun sampe mlebu. Kula tutup nggih. Ini sewu, ini sewu. Nggih, kamu tonton mriku. Coba kamu, woi. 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 Tinggal dari saya buntut ae. Hei. Wah, ora ulo sawo. Ulo katut. Jamuru. Oh. Oh, lelaki macam apa sampean kau? Oh. Tanda kaki saya dibuntut. Anang kok todus. Sen tadus. Bagi sini tak tahu todus. Tadus. Oh, ulo sawo katut. Kaya karungan, garu seret. Hop hop. Loh, Lelaki jangan ucapan apa? Nang turu apa? sampe niki. Kemari lo, mau geger kau turu. Jeng-jeng kemari gini. Biasae lak ngono sampean. Sampean pani turu. Pani. Sampai niki, sampai niku yo napa sih? Apa? Pun kula sewa ditobrok wedhus niku. Sinten? Lho wedhus niku wedhus niku. Lha apa sih wedhus
ocol rene iku. Jangan nobrono. Kula, Dik. Lah kula sak wedhus. Sampeyan kelancang lan apa mlebu kamare wong. Kula buka terus kula niki. Kula sawo niki. Kulo sik enak, bareng kena wedhus ate wedhus buntung. Oh, tak tau todus kakek. Rendine tak tau todus. Oh. Ngeriko le, ngeriko le. Ayo nyewa gak nyewa turu. Sampai le kau turu aku. Kentel yang lari. Kecet ta? Leh, Kok tak terima kok mondek ya? Ini suatu perkosaan tidak ada. aku lah bak bukan ya. Apa aku seneng sampean napa sampean? Mana niki yang wedok niki? Lho kura nerima niki. Kak, ini dek kamar iki tak lebono temen. Lah sing kula dhisik Aku dhisik sing ngopo iki bok iki? Loh. Iki pun kelaku dulur niki. Lho kon mang nyewakno bok iki. Iya lah ngeteni sapare kesuwen lho ana rezeki ya tak tampa ae. Tadi tenan kamar di paru kan di paru. Di paru. Di paru. Lebih baik aku minggat teko kene dinangane kena iku wedhus sitok iku. Kon menemban iku nek kapan ngontrakno omah nambah wong iki ngomong-ngomong lanang. Lah sampean ngluyur gak mulai-mulai kok jar undingan. Aku ndelek safari. Aku wis kadung cocok Ya kali sing apa? duwe omah. Lah, Tekan kesian. wedhus gibras. Gelem aku kok balik. Kepara balik gampang dek, tapi gelut di anu diterusno maneh. Oh, ya. Aku boleh tapi Oh, pikiran di otak. sawangane. Diterusno di omah ya. Aku isin. Netan penanggulan. Yo, dewe. Dewe, Dik. Sawangan kok tok wedok. Bu. Apa ri? Tenang-tenang bojo penak semule ya. Iya. Kamare kosong. Iya. Turonono. Wah.